Ya kul qala Allah taala niki sing kula nyangoni jenengan Ramadan iki jiwae tenan. Qala dawuh sapa Allah taala qasamtu bagi ingsun as-sholata ing salat baini wa baina abdi. Baini antarané ingsun wa baina abdi antarané kawula ingsun niseni kelan rong bagian. Wali abdi lan iku tetep keduwe manfaat maksudnya. Manfaat ketika kawula ingsun malti apa wae salah kang njaluk sapa abdi. Fa idza qala al-abdu alhamdulillah rabbil alamin. Qala Allah taala hamidani abdi. Ya misalnya kowe maca iki rungokno tenan. Selama ini mungkin Anda kan muji uang, muji jabatan, muji perempuan. Malam cawe itu wayu, di duit wae seneng para presiden, para menteri seneng, Tuma Alpat seneng kan seneng muji dunya. Kowe iku lho tekemak sering muji dunya, mbok mobil, mbok dhuwit, mbok babon pokoke muji dunya. Nah, ternyata kowe pas salat khusuk, alhamdulillah rabbil alamin. Apa jawab? Waras kowe, Jong, sing mbok puji aku. Ya, angel temen nerangno kowe. Ya, kowe kan biasa muji mobil mewah atau babon ayu atau pangkat. Lah selama ini kan gak waras misalnya. Wah, bareng pas salat ya muni alhamdulillah rabbil alamin. Jadi jawabnya waras kowe, Jong. Dong kowe. Lah engko nak salat Ramadan dijiwai alhamdulillah rabbil alamin. Terus Allah ngendikan waras kowe, Jong. Lha iki gak guyon tenan iki lho. Lah iya, sensitif iki. Ya, jadi faida qala al-abdu alhamdulillah rabbil alamin. Jawab ngene ya. Hamidani abdi. Dengaran Jong muji aku. Biasanya gak muji duwe, muji babon. Dengaran Jong. Ya, nak cara aku semane terjemahane bebas yo. Waras. Waras, apik-apik, waras. Ya, dan engko nak pas Ramadan ya maca Al-Fatihah ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Dijuai. Karena itu satu-satunya status Anda diwaraskan oleh Allah. Dong ya. Lho kan kowe misalnya muji misale sing biasa rokok, Bab. Kowe enak rokok bolotan lho. Sing biasa ngopi, kowe enak kopi iki. Jare pangeran, ya Allah, kawulaku. Amen muji makhluk wae ngono. Momen untuk sumbangan, bansos, muji bansos, apa yang dipuji? Gak tahu muji pangeran. Lho pas salat jebule muni, alhamdulillah rabbil alamin. Waras to, waras. Bareng kok bar salat kok maneh lho kok kumat. Ya kok salat nek ya, waras meneh. Tapi antarane salat kan 5 jam luwih, warase sedhiru berarti. Subuh aku jam 5. Terus salat nes setengah 1. Pirang jam? Warase sedhiru. Ora warase. Subuh 7 jam. Apik tenan hadis iki. Jadi kowe aja sekedar muni alhamdulillah dijiwai. Status Anda diapresiasi Allah adalah ketika muni alhamdulillah. Kok Allah terus ngapresiasi hamidani abdi. Saiki kawulaku wis waras. Biasane muji donya, babon, muji pangkat. Saiki muji aku. Waras wong dengaran. Apik hadis iki seneng. Yo iki sanggup poso. Namun pas malaikat liwat terus diangkat jadi wali. Tapi syaratnya wali ra seneng duit. Berat kan ya? Berat tentu. Ayo milih apa sih jam kene? Ya wali kudu duwe. Wah. Nakal. Sebut. Sing hebat. Niki makome fana, makom fana. Dadi ora wali makome fana wis gak kena hitop. Makom dunia lain. Makom dunia lain fana. Ya dadi kowe nak salat nani ya selama ini mungkin kan nak cara sarah-sarah kula wae. Mungkin kita selama ini taletuh blepotan. Ngelem mobil Alphard koyo ngono, ngelem duwe. Bahkan sing kere-kere ngelem rokok bolotan udah tuwonanane masyaallah. Ngelem bolotan itu fase ra karuan. Malah kadang ngelem jagung bakar ya. Kadang malah ngelem gunung, enak isu-isu dhuwur gunung, enak ra karuan delok laut terus. Wes. Nah jare bapak kula nak goyen. Menang ngono lupa aya nak. Wong desa-desa iku malah ngelem alhamdulillah iso ngentut. Mergo nek iso ya lara tenan.
Tapi apapun itu jenenge ngelemah lo. Lho saiki kok tumben cucu ngelem pangeran. Alhamdulillah rabbil alamin. Terus pangeran ngapreasi waras kecil. Apa? Waras kecil saiki. Hamidani abdi. Engko kumatlah jeng saiki pokoke waras. Ya, jadi ketika faida qolal abdu alhamdulillah rabbil alamin qala wa hamidani abdi. Dengaran muji aku, biasanya kok muji harta tahta wanita. Hamidah muji ning ingsun sapa abdi. Mulane kula yakin Nabi ku seneng banget ngaji niki. Mergo Nabi ndongaaken ala khulafai rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmat ya Allah. Terus niku sinten Nabi? Wong sing maca hadisku dan diajarkan. Iki kados ngaji ngeten. Yo ngajarane kudu koyo aku ngene wangelan nerangno ngene iki agak bolan baleni ya mloset. Apa tak bobot ayo. Khatam aku sedurunge mati khatam gibet seminggu khatam war. Dia mau urun soleh. Ayo ya agar kalau Rasulullah itu, gak jelas kalimatnya apa. Ya biar cacil-cili biar nak salah. Iku kalimatnya biar. Tak pasaran. Kalau Rasulullah itu. Biar kalimatnya biar tu. Lalu terus biar. Misalnya Ali, terus Umar ya. Biar. Ono kalimatnya gak tu. Saya nyenggai loh, saya nyenggai guri-guri. Abu Bakar ini Siddiq terus. Muadzi ini sing tertib, sing Bilal, sing guri-guri loh, sing. Ne? Jangan sebagai namanya alhamdulillah terus. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, apa? Selama ini mungkin kan Anda muji bos kamu, wah bosku ku penyayang, bosku wapian. Pejabat sing tak eloki wapian. Piye-piye kudu jenenge muji makhluk. Nah saiki ketika muni ar-rahmanir rahim terus Allah ngendikan asna alayya abdi. Asna ngelem alayya ing atasin sapa abdi. Ya mau dengaran cung saiki sing mbok lem aku. Waras apa? Ya tak baleni. Dengaran cung saiki ngelem aku. Waras. Lah, wingi-wingi apa ngelem dhuwit buabon poh kono. Terus wa idza qala maliki yaumiddin Allah itu penguasa akhirat dari pembalasan. Qol majjadani majjada ngegungno atau memulyakno ingsun sapa abdi. Karena kata tamjid ya. Cara piye kono maknane ngegungno, mengagungkan ya itu. Ya waras nahi ya napa? Kadang Allah ngendikan fawwadha ilayya abdi, fawwadha nyerahno ilayya sapa abdi. Waras ke jong urusan mbok serahno aku. Nah, terus fa idza qala iya kana budu wa iya kana stain. Kula namung nyembah jenengan ing namung tulung panjenengan. Dewe Allah hada utawi iki ku baini antarané ingsun wa baina abdi. Lah ini ayat yang bagiannya loro. Aku sebagai pangeran wis bener mbok sembah, kowe sebagai hamba isamu jaluk. Jadi ini ya netepno tauhid, yo netepno hak hamba isane jaluk bener kok dijaluk Allah Subhanahu wa taala. Mulane Allah ngendikane piye? Hada baini wa baina abdi. Mergo iya kana butuh rububiyah, kowe muji pangeran, wa iya kana stain ke jaluk tulung. Mulane disebut ya pas dadi hada baini wa baina abdi. Wawas kena berposo iki ra wali yo bocah diwarai daftar. Maras itu cukup ya? Ya, waras. Ya, waras. Hada uta ingsun hada uta iki beni antara ingsun wa ben abdi. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Fa idza qala ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin qol hada li abdi. Nah niki. Kowe ora usah kuwatir dongamu iku ra mandi. Ketika ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikan hada li abdi. Itu hak kamu mendapat siratal mustaqim bali abdi masalah dan kamu akan saya kasih apa yang kamu minta. Mulane kiai sing pede koyo kula wis kita mungkin sering lakoni salah wis tapi kowe kudu yakin hakul yakin ketika ihdinas siratal mustaqim Allah wis janji hada li abdi
wali abdi masa'ala. Aku ora usah mama. Mau nyatani zaman akhir, bawa letengin di zaman akhir nyatani ijek go muslim ngalor ngidul. Ku nara hidayate pangeran ra iso, yakin ra iso. Wong blodor akeh, judi akeh, maksiat akeh, nang kowe go sohe muslim ngalor ngidul lho. Nagak hidayate pangeran ra iso. Sing ra kelar kaji nangis ya Allah, kula kangen bayi tuwa. Sampai gambare Ka'bah puasangi ning kamare. Wong liya mungkin masang gambar-gambar sing ora jelas, kowe jek masang gambar Ka'bah, gak kodang tapi Faras. Ora tau wiridan ya ruang tamune tasbih gede. Kurang apane? Jute ora gambal palu arit ayo. Kurang apane? Kok gak mbok apresiasi ku piye? Lho pangeran ya Allah, kawulaku ya pepe ra iso wiridan tasbih gede. Lho kan jenenge tetep tasbih to ya. Iya senajan to dene ra tau wiridan tapi go simbol wiridan tasbih dipasang, ra kelar kaji gambar Ka'bah. Pasang ora iso dadi kiai gambare sapa puasa. Ora iso maca kitab yo dipete dibeki kitab. Kurang apane cara penampilan wes pokoke top lah. Lha iku ya simbol kebaikan. Kurang apane mergo setiap wong sing muni ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikane hadali abdi wali abdi masa. Masalah ning bab iki entuk hidayah. Lho kula yo gumun. Wong kok hidayah kula yo gumun zaman wis rusak ngene. Ruwet donya sing nyatane yo pas Jumatan sewenang. Ketemu kiai sewenang ngaji ra paham sewenang. Tok bol. Wes pokoke tok wis wetok. Lan ora usah kuwatir hidayah ilang sing ngelola hidayah Allah Subhanahu. Ning Amerika wong Islam iki kadang saleh kadang ning Afrika nggih ono. Wes pangeran top. Jadi saya gak kebayang tentang Inggris bal-balan sholat dia, saiki dituku wong Islam. Wae sholat ya sholat malah ono musolane. Tengen Manchester City ku ono musolane, kene ape adzan ning kono. Lha iku oleh disilabung istighosa oleh yakin. Yo pamit ning sapa Kang Sulaiman Fahim lho sing duwe. Di pangeran artine iki. Lho wong sugih ngono kok kepikiran gawe sarana sholat. Kowe yo ngono, wis mlarate ngono nek arep salat yo ning sawah pelayon mulai. Mergo ape Jumatan. Pangeran garu piye? Sapi Tegal mlayu mergo ape Jumat. Engko selara keduman Jumatan. Padahal Jumatan diamui khotibe lho. Khotibe zaman akhir wong kedonya. Ngono ku yo tetep dirungokno. Lan kula ora cocok ono khotib ngamuk bareng ora cocok. Wong nis ninggal toko, ninggal sapi lho wis diamuk. Khotib kowe mikir lho cocok. Toko ditutup, pabrik ditutup, melayu mulai sapine ditinggal. Lho ada masjid diamuk ya. Zaman akhir wong kedonya lho piye karepe. Lah nek kedonya njaluk donya dhekne ora oleh. Maksudnya ora usah ngono lah biasa wae to. Wis khotbah standar penting sah wis ora usah nyindir-nyindir sapa-sapa. Kalau nanti diparani khotib, Gus mau sepurane Gus, kalau ngutbahi jenengan, seputing, gak apa-apa, syaratnya sitok, jangan nyidir tonggo, mendingan. Akhirnya saya nak khutbah radok di dia, barbar. Tahu nyidir tonggo bertamu, kayak ngomong ngempi, bocah orang jelas tahun. Lah mangkel Gus barono ngene, mangkel kok bawa neng mimbar yo. Mangkel lu neng omah banting-banting piring tau apa? Kan urusanmu dhewe, mangkel kok neng mimbar yo. Masjid itu majlisul dzikri, orang majlisul ghadab. Bocah orang Jawa ora Arab kok. Tobat lho, serah tak baleni ya. Baleni tak bredel ya. Karena ketika wong wis muni ihdinas siratal mustaqim. Kowe sak contoh gampang, kayak apa nyon maksiat kamu dapatkan di mana-mana bisa. Mulai gambar porno, judi apa saja bisa. Judi online dia pen utang online ya oleh. Ra iso nyaur ya oleh, anggere disita omam. Apa wae oleh. Lho ngono kok kowe tetep salat. Nah ketemu wong alim nyucup diwolak-walik, masyaallah. Top, simpen yo fotone Mbah Mun Habib, saya fotone Mbak Arwani kurang apaan. Ora tau wiridan tasbih puasan gawedi. Ora iso ngaji kitab didakok bibet. Jejer. Kok sak bibet kurang apane.
nak jagal be apa astagfirullah. Lha iku kabeh kersane Allah. Mergo pas urip dina surat Al-Mustaqim Allah ngendikan hadali abdi wali abdi masalah. Iku ketok mandine. Ngandel aku lah, bocah kandhanane kok angel, Mas nak ilmu ngandel aku. Wes sampean kena ngalime ngangkai aku lagi ra ngandel. Sementara ya sementara. Gak apa-apa sementara. Sementara. Tapi sampean aku wis matur anak alamu mingka. Kula sakniki mun luwih alim Bang jenengan Gus gudbe gak apa-apa. Tapi iku rada mustahil adatan. Iya maksudnya adatan. Apa iso wae kuwasa iso wae apa gawe cuk-cuk ilmu iso ya apa ala kulli syai'in. Cuma kita awak gak minat. Bukan kena kue malah daldol ilmu rusak kabeh donya. Ya tapi kula terus tenan, kula nu sering berpikir Islam iku nyuwun sewu isih ning Mekah ngono. Iku ngono tenan. Kula niki amdan mboten sahwan iki akhiru yaumil Jumat. Saatul ijabah. Ya, Nabi Adam digawe saiki kok isih seperempat jam kas Nabi Adam digawe. Nabi Adam digawe akhiru saatin min yaumil Jumat. Mulane saatul ijabah